Naskah inggih menika salah satunggaling teks ingkang dipunserat mawi tangan. Naskah saged dipunsimpen wonten perpustakaan, museum, utawi lembaga daerah ingkang nggadhahi wewenang kangge nyimpen berkas-berkas ingkang wigati. Salah satunggaling papan kangge nyimpen naskah wonten Yogyakarta inggih menika Perpustakaan Museum Dewantara Kirtigriya Taman Siswa Yogyakarta. Museum Dewantara Kirtigriya mapan wonten ing Jalan Taman Siswa nomor 3 Wirogunan Mergangsan Yogyakarta. Museum saha Perpustakaan Dewantara Kirtigriya menika dipunwangun déning Ki Hadjar Dewantara ing 2 Mei warsa 1970. Perpustakaan Dewantara Kirtigriya menika ugi dados salah satunggaling perpustakaan ingkang gadhah koleksi naskah. Naskah-naskah ingkang kasimpen menika kekathahipun dipunserat mawi tangan saha ingkang cithak. Kodikologi wonten ing saben papan koleksi naskah babat demak menika beda-beda. Miturut Perpustakaan BPNP Jakarta Barat, kodikologinipun ingkang sepisan judul-judul tembang menika kaserat mawi angka Romawi supados kangge pambeda antawisipun naskah alih aksara saha naskah alih basa. Lajeng miturut proyek penerbitan buku sastra Indonesia dan daerah warsa 1987 ngandharaken bilih deskripsi fisik saking naskah babat demak menika nggadhahi ukuran 11,0 cm ping 2,0 cm kanthi 207 kaca. Wondene miturut Perpustakaan Jateng, kodikologinipun saking naskah babat demak menika kaserat kanthi ukuran 17,6 ping 26,8 cm kanthi 250 kaca. Menawi dipuntingali saking koleksi Perpustakaan Nasional Republik Indonesia, kodikologi saking naskah babat demak menika saged katingal kados mekaten. Kodikologi saking naskah babat demak miturut lib.ui menika ugi sampun jangkep. Kodikologi ingkang kaserat wonten ing lib.ui menika kados makaten. Bedanipun naskah setunggal kaliyan naskah sanesipun kanthi rairahan ingkang sami inggih menika naskah babat demak
ugi saged katingal wonten ing perpustakaan Dewantara Kirti Griya Taman Siswa ingkang nyimpen naskah babat Demak ugi. Kodikologi jangkep saking naskah babat Demak wonten ing perpustakaan Dewantara Kirti Griya Taman Siswa ugi badhe dipunandharaken wonten ing video menika. Salah satunggaling naskah ingkang kasimpen wonten ing perpustakaan Museum Dewantara Kirti Griya inggih menika babat Demak kanthi kode naskah AM 2. Kalau naskah manuskrip yang dibawa oleh Ki Hajar yang berkode AM itu ada sekitar 38. Kemudian datang lagi itu hibah dari Bu Astuti. Bu Astuti itu adalah salah seorang putra dari tokoh Taman Siswa. Nah, itu bertinggal di Jakarta, itu punya beberapa arsip, jumlahnya sekitar 25-an naskah dihibahkan di sini. Dari keseluruhan ada sekitar 70-an naskah manuskrip yang busana tadi ya. Nah, di samping itu kami juga punya naskah cetak ya. Itu ya cetak yang hurufnya cetak itu 3.000-an itu kayaknya. 3.000-an naskah cetak. Wontene kodikologi saking naskah ingkang gadhahi judul babat Demak inggih menika ukuran sampul naskah 3.0 kalih 1 ping 19,8 cm, ukuran kertas 3.0 kalih 9 ping 21,7 cm. Lajeng ukuran kolom teks menika 28, gangsal ping 16,1 cm. Lajeng jarak antawisipun baris tunggal kaliyan baris sanesipun inggih menika 1,2 cm. Wonten ing naskah menika ugi wonten garis bantu ingkang kaserat kanthi ngginakaken pensil. Wontene ukuran margin saking naskah babat Demak kaca genep ing sisih nginggil inggih menika 1,8 cm ingkang ngandhap 1,18 gangsal cm. Sisih tengen inggih menika 0,3 cm. Lajeng ing sisih kiwa menika wonten 1,60 gangsal cm. Salajengipun wonten ing kaca ganjil ing sisih nginggil menika wonten 0,2 cm, ing ngandhap menika 0,2 cm, sisih tengen menika 0,11 cm. Lajeng wonten ing sisih kiwa menika wonten 0,2 cm. Kandelipun naskah babat Demak 0,7 cm. Lajeng cacahipun larik ing saben kaca menika 19 larik. Cacahipun kaca wonten ing setunggal naskah 218 kalih. Ing salebeting naskah menika boten wonten kaca ingkang ngwerat gambar. Lan jinis saking aksara ingkang dipun ginakaken inggih menika aksara Jawa ingkang ngginakaken basa Jawa.
Ukuran saking aksara wonten ing naskah Babad Demak menika kanthi ukuran sedeng lan kaserat kanthi miring ing sisih nengen. Corekanipun wonten ing naskah Babad Demak menika sedeng saha sansaya kandel ing pungkasan tembung. Nomor-nomor ingkang dipunsukani déning petugas perpustakaan Dewantara Kirtikriya menika dipunserat mawi pensil ingkang kaserat wonten ing nginggil margin supados langkung cetha. Margin ing sisih nginggil wonten ing naskah Babad Demak menika kaserat mawi mangsi warni cemeng. Mangsi ingkang dipun ginakaken kangge nyerat naskah Babad Demak menika warni cemeng. Naskah dipun serat mawi cara recto verso, nomor ganjil ing kaca verso saha nomor genep ing kaca recto. Naskah Babad Demak ginakaken dlancang karton kangge sampul saha dlancang Eropa garis biru utawi folio. Ing salebeting naskah Babad Demak menika ugi boten wonten cap air. Wujud teks ing Babad Demak inggih menika tembang. Naskah Babad Demak menika kaserat ing warsa 7801 saka rupa nirnaga ning Janmi utawi warsa 7879 Masehi. Ing warsa 2000 selangkung menika naskah Babad Demak yuswanipun kirang langkung 126 taun. Kawontenan naskah wonten ing saperangan nginggil menika wonten ingkang kekethok. Satemah seratan angka ingkang nedahaken kaca menika boten kawaos kanthi cetha. Wonten ing kaca setunggal dumugi 203 warni dlancang radi coklat, lethek lan wonten ingkang bolong. Lajeng wonten ing kaca 200 dumugi kaca 282 dlancang menika taksih katingal resik, radi kekuningan lan langkung kaku. Wosipun teks wonten ing naskah Babad Demak menika taksih wetah ananging kathah jilidan ingkang protol. Saperangan dlancang petil saking kuras bola ingkang dados jilitan saking naskah. Saha wonten ugi tambahan dlancang wosi kangge nambal lembar utawi kaca ingkang suwek. Wonten ing naskah Babad Demak menika ugi wonten katerangan saking panyerat
Nggih menika wonten angka 226A ingkang dipuncap ngginakaken tinta utawi mangsi. Saha angka 780 sekawan ingkang dipun serat mawi pensil wonten ing kaca sampul ing sisih lebet. Naskah babat Demak menika ugi sampun dipunambali anggenipun maos satemah dipun prangguli sorekan kangge ngleresaken teks utawi tembang mawi pensil saha spidol wonten ing saperangan kaca. Sasanesipun menika panganggit kathah ndamel corekan mawi mangsi warni cemeng lan wonten tambalan kangge tandha menawi wonten kalepatan wonten ing teks. Wonten saperangan kaca menika ugi dipun prangguli cathetan wonten ing pinggir kolom teks mawi pensil. Wonten ing naskah babat Demak koleksi perpustakaan Dewantara Kirtikriya Taman Siswa wonten saperangan glancang ingkang dipun cap déning Wignasurata. Adhedhasar andharan saking Bapak Agus minangka petugas perpustakaan Museum Dewantara Kirtikriya Taman Siswa. Wignasurata inggih menika salah satunggaling papan panyimpenan babat Demak sadaringipun dipun bekta déning Ki Hajar Dewantara dhateng Taman Siswa. Kangge ngrumat naskah-naskah ingkang kasimpen wonten ing perpustakaan Museum Dewantara Kirtikriya menika, pustakawan gadhahi cara ingkang stiti supados naskah menika boten risak utawi wonten ingkang ical saking perangan naskah menika. Ya, jadi kami mempunyai koleksi naskah-naskah terutama yang manuskrip ya ini. Manuskrip itu artinya tulisan tangan itu yang kami lakukan perawatan memang selama ini hanya perawatan biasa manual ya. Jadi kita setiap hari kita bersihkan dan kita cek dari masing-masing naskah itu kita cek, terutama naskah-naskah yang kondisinya sudah rusak itu kita cek terus. Dari apa biasanya yang menyerang pertama kali memang serangga itu yang ekstrim ya, dikatakan ekstrim karena itu akan sangat merusak. Kemudian nanti juga mengapa naskah manuskrip itu kami letakkan di sana ya. Nah itu memang menurut kami
kami ya, dan mampu kami baru sebatas itu. Sebenarnya naskah itu dari dulu memang disimpan di lemari itu. Jadi itu bagaikan rumah dia tadi. Jadi kami tidak mau merubah-rubah. Dulu pernah kami simpan di lemari besi ini, lemari tapi yang besi itu ya Mbak ya. Ya, piling sepi, piling kalau bentuk lemari itu ternyata korosi lemarinya. Kami simpan di sana, ada sistem pendinginan juga, tapi ternyata lemarinya itu malah korosi berkarat. Waduh, itu kan musibah. Terus dulu kami pindah ke rumah awal, yaitu di lemari itu. Dan menurut kami memang lemari itu lemari kayu jati. Itu jelas kayunya sudah jelas bagus ya. Dan kayu jati itu kalau sudah tua, nanti serangga pun sudah nggak mampu. Ini sampai sekarang seperti itu. Ya, masih utuh dia di sana, dan kami letakkan di sana pamrihnya supaya nanti ada sirkulasi udara. Nggak terlalu lembab. Karena kan tantangannya satu serangga, dua lembab. Nah, ini makanya tak letakkan di sana. Ini perawatannya manual, belum canggih. Kados ingkang sampun dipun andharaken wonten ing inggil menika, naskah ingkang kasimpen utawi naskah ingkang dipun gadahi wonten ing Museum Kirtigriya menika kedah tetep nggatosaken suhu ing lemari supados boten risak. Ya sampai saat ini kondisinya seperti itu, apalagi kita dibantu beberapa sekarang sudah di cover seperti tadi ya, di box kardus itu kan non asam ya, itu juga kami baru saja dibantu dari komunitas Jangkah dan dinas perpustakaan kota, itu yang ngasih bantuan itu baru kemarin akhir 2024 kemarin. Seperti itu bagian dari program perawatan kami. Jadi kami menggandeng beberapa lembaga ya. Jadi DPAD itu Dinas Perpustakaan Kota, kemudian BPAD itu yang digitalisasi, kemudian komunitas Jangkah. Seperti itu. Sasanesipun menika, naskah-naskah ugi dipun digitalisasiaken supados arsip-arsip naskah menika tetep kajagi kanthi sae. Perpustakaan Dewantara Kirtigriya sampun ngawontenaken pendigitalisasian wiwit saking naskah manuskrip dumugi serat-serat ingkang wonten gayutipun kaliyan perpustakaan menika. Bertahap. Jadi lagi-lagi kami itu bekerja sama dari lembaga-lembaga yang sudah khusus ya. Pertama itu kami kerjasama dengan BPAD, itu ya yang sekarang menjadi Graha Sabda beberapa detail ya, yang diganti itu diawali tahun 2011. Itu naskah-naskah itu mengutip aku. Nah itu pengerjaannya, teknisnya naskah-naskah itu dibawa ke laboratoriumnya sana, karena kan alat-alatnya harus ke sana ya. Nah, itu 2011 sampai terakhir itu 2019. Itu proyeknya digitalisasi. Jadi tahap-tahap. Jadi manuskrip juga dibagi beberapa tahap. Di bawah selesai lapor, kemudian tahap berikutnya besar, kemudian naskah cetak itu sampai terakhir 2019. Kemudian ada pihak lain Wikimedia. Wikimedia itu tapi itu naskah sastra Melayu dan beberapa naskah sastra Jawa cetak. Wikimedia itu kami
di sana banyak arsip itu banyak Mbak di Wikimedia itu, coba nanti dibuka ya. Banyak ya nggak apa-apa ya, kalau waktu nanti di sana dia nggak masalah, kita sudah dibantu oleh medianya. Kemudian juga komunitas jangkah yang terakhir itu komunitas yang memang concern memelihara naskah-naskah di seluruh Indonesia. Dan mereka itu berburu, baik itu lembaga maupun perorangan. Itu namanya komunitas jangkah, dan itu juga rupa-rupanya dapat sponsor dari tadi British Library. Itu yang dananya besar itu dua itu, Wikimedia itu kan usahanya di Kanada, itu Wikimedia itu yang punya Wikipedia. Nah itu perusahaan besar yang perpustakaan itu ya. Kemudian juga British Library yang membiayai komunitas jangkar. Jadi seperti itu ya, kami dibantu beberapa pihak untuk program digitalisasi. Sampai sekarang naskah manuskrip, naskah Jawa cetak, kemudian arsip-arsip surat itu sudah terdigitalisasi. Cuman kami belum mampu online karena kami tidak punya website, belum mampu. Itu udah Mbak, bagian besar sudah ya, semua ya. Tinggal nanti mungkin buku-buku lama, buku kayak gini ya. Tapi ya emang ini kan jarang diakses ya, jarang diakses. Walaupun sebenarnya juga digitalisasi kan sudah tuntutan ya sekarang sudah nggak kayak sudah nggak mungkin orang sekarang sudah di online. Itu masalahnya itu kita belum mampu secara online dari pelayanan dari offline. Jadi kalau pengunjung di sini dia file digitalnya ya di komputer. Jadi seperti itu. Saking observasi ingkang sampun dipun tindakaken, saged dipun mangertosi bilih wonten ing Museum Dewantara Kirtigriya menika nyimpen salah satunggiling naskah inggih menika Babad Demak ingkang dipun openi kanthi estu. Wondene kondisi fisik saking Babad Demak menika taksih sae.